Rumput, udah neng kono nah. Neng mau makai iku lho. Iki nggak enak rumputnya iki ketok. Nembaknya kurang pas. Dewean bene ae. Iya juga ya. Wes mate. Senengnya bisa darat. Awas, awas. Waduh, mati. Yes. Burimu. Burimu, Ki. Aus deh, lo. Iku, Melayu, ku. Sedek omah, iku. Kiri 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 yang kiri nembak yo peto iku mana ngombe lah iku lo iku lagi lah aku kiri lagi wes mulai iku SKS-nya dinggu ya. Iya. Iku lu turu lo musuhnya cetok iku lo. Apa? Nah. Iku as. Greget delok iku tembak. Iku wong iku. Kiri-kiri iku. Wis menang ae ning kono iku lho wong lho. Kotak ding. Wis ning bule omah ae wis. Gak apa-apa. Lorone, lorone, ini kono. Di bom aja ene. Iku. Di bom ki. Ayo mate. Kiri ki bom. Ngurusnya sing dhuwur. Lumayan dapat S.